Sugeng pepanggihan para pamirsa ingkang sinelira ing derajat luhur. Sugeng pepanggihan malih wonten ing pawartos mirunggan, inggih menika pawartos saking Blora TV. Kados sesanti mangesti luhur ambangun karyaning praja. Ing kalodhangan menika kita badhe amedharaken reroncen prastawa agung ingkang nembe kemawon ngebaki cakrawala ing bumi mustika. Saestu bumi Blora dinten menika kados dene nembe nampi tumeraing wahyu kabecikan ingkang mawantu-wantu mijil saking kridaning panyawang sarta pambudidaya ingkang boten kenging pedhot. Boten wonten winates babagan derajat sarta pangkat lumantar paring dalem gelar kinurmatan saking Pura Mangkunegaran, nanging ugi ngenani kamulyan ekonomi lumantar, digitalisasi sarta kuncaraning kroda olahraga ingkang badhe ngunggah gairahing para nindita muda. Sedaya menika dados bukti nyata lelampahan Kanjeng Raden Tumenggung Dr. Haji Arif Rohman ingkang kanthi trengginas lan tulus jumeneng dados bebukaning jaman ingkang anyar, nyatunggalaken luhuring budaya kaliyan majuning jaman kagem gaya raharjaning praja ingkang mumpuni. Sumangga katur pamirsa sedaya menika pawartos sakjangkepipun. Pawartos ingkang sepindhahan nggih menika peparing gelar KRT sinaksenan Wakil Presiden Bupati Blora jinunjung derajat dening Mangkunegaran. Para pamirsa, swasana sakral hamidat ing Pura Mangkunegaran. Ing ngarsanipun Wakil Presiden RI Gibran Rakabuming, Bupati Blora Dr. Haji Arif Rohman nampi anugrah kinurmatan mawi sesebutan Kanjeng Raden Tumenggung utawi KRT saking KGPAA Mangkunegara Sedoso. Asma pinuji, Bupati Arif sapunika jinejulup Kanjeng Raden Tumenggung KRT Dr. Haji Arif Rohman SIP MSI minangka paring pakurmatan awit darmanipun muri-nguri kabudayan lan leladi dumateng bebrayan agung. Saksi utama, upacara tinggalan jumenengan kaping sekawan menika dipun rawuhi dening para priagung negari lan para tokoh nasional. Tali sejarah. Gelar menika negasaken malih bilih Blora nggadhahi sesambungan sejarah ingkang rakut kalian trah Mangkunegaran. Gelar menika kagem sedaya warga Blora. Kita badhe mbangun Blora ingkang langkung luhur mawi dasar seni lan budaya. Dawuhipun KRT Arif Rohman. Kanjeng Gusti Pri yang sudah memberikan kepercayaan kepada kami untuk menjadi bagian dari Mangkunegaran. Ini tentunya membanggakan, kita persembahkan untuk masyarakat Blora, karena Blora ini dulu adalah wilayah dari Mangkunegaran. Tentunya kita akan bersinergi bagaimana membangun Blora dengan Mangkunegaran lewat kesenian, kebudayaan yang terus akan kita jaga dan kita lestarikan. Semoga bermanfaat. Matur suwun. Pamirsa, pawartos salajengipun lewat program Gemar 11.000 ASN Blora kadhawuhan dados pahlawan pangan. Inggih pamirsa, sawijining gebrakan agung miyak swasana ing Graha Rajakaya. Bupati Blora ngedalaken dawuh lumantar program Gemar, inggih menika gerakan memanfaatkan pekarangan. Menika sanes pariwara kemawon, nanging para ASN kadhawuhan dados motor penggerak ketahanan pangan. Dawuh nandur.
11.000 ASN Blora dipun tantang nyulap pekarangan dados lumbung pangan kagem nyirnakaken inflasi. Sarana makarya 16 koordinator BPL nompi tumpakan motor anyar supados Trengginas nindakaken ayahan ing lapangan. Pratandha unggul. Blora ugi nompi penghargaan saka Kemenpan RB awit inovasi geseku lan sibru ingkang misuwur ing tingkat nasional. Ketahanan pangan menika saking griya menawi 11.000 ASN makarya sesarengan, Blora badhe dados panguwasa pangan, ngendikanipun Bupati Arif. Pamirsa, ing pawartos saking Blora Medio menika dipun wernani pawartos ngenani. Parkir sida makmur, arta mlebet melejit 800%. Para pamirsa, jaman parkir manual sampun purna. Penerapan e-parkir ing pasar Sido Makmur nyatet sejarah ingkang ngedap-edapi. Arto PAD saking parkir mindak mumbul ngantos 800%. Bukti bilih digitalisasi saged nutup sedaya bolongan pungli. Kenyataan elok. Ingkang rumiyin namung 1,1 juta rupiah saben dinten, sapunika mumbul dados 12 juta rupiah saben dinten, lan menawi dipun etang saben sasi nyandak dumugi 300 juta rupiah saben sasi. Brasto pungli. Mawi sistem real-time dashboard, sedaya arto masyarakat langsung lumebu ing kas daerah kanthi tulus lan murni. Smart City, Blora mindak modern, bari dipun tambah pintu cashless lan sarana mesin genset, supados layanan boten nate pedot. Pamirsa ingkang tansah sinelir ing derajat luhur, mungkasi pepanggihan ing pawartos saking Blora Medio menika kanthi warta Persikaba tangi Bupati Blora ngregah Jakarta demi Stadion Kridaloka 3 gangsal miliar rupiah. Para pamirsa, inggih boten kersa kridanipun Persikaba kendor. Bupati Blora langsung tindak dumateng Jakarta. Sasampunipun Persikaba mlebet 16 besar Liga Sekawan, Bupati lobi-lobi dumateng Kementerian PU supados Stadion Kridaloka dipun bangun mawi standar nasional. Misi kilat. Bupati Arif nyuwun pambiyantu dana 3 gangsal miliar rupiah kagem ngrumat lapangan supados dados stadion ingkang gagah. Rawuhipun tim pusat, minggu ngajeng tim saking Jakarta badhe tumurun dumateng Blora kagem mriksa lapangan Kridaloka Jepon. Pilar kebangkitan. Stadion menika badhe dipun jangkepi tribun lan suket ingkang sae kagem gugah semangat bal-balan ing bumi Blora. Menika sanes lapangan sakwantunipun, nanging pilar kebangkitan sepak bola Blora. Nyuwun donga pangestunipun warga sedaya. Panyuwunipun Bupati Arif kanthi kebak pangarep-arep. Para pamirsa ingkang mahambara ing budi, mekaten nggih menika reroncen pawarta ingkang saged kaaturaken ing kalodhangan menika. Sedaya gebyar prastawa saking bumi mustika wiwit saking paring dalem gelar Kanjeng Raden Tumenggung, mumbulipun arta praja lumantar digitalisasi ngantos krida pambudidaya Stadion Megah. Saestu dados bukti bilih Blora saweg ngreronce kasusraan anyar. Sedaya menika boten sanes namung kagem mujudaken sesanti mangesti luhur ambangun karyaning praja nggayuh derajat ingkang inggil, nanging tetep nengenaken kasantosaning kawula alit sarta mulyaning ekonomi. Mugi-mugi tumeraing wahyu kabecikan menika boten nate kendhat kados dene darmaning Kanjeng Raden Tumenggung Dr. Haji Arif Rohman ingkang tansah manunggalaken cipta rasa sarta
karsa kagem ngubah pasuryaning Blora ingkang langkung mumpuni. Purnaning gati kula ingkang tinanggenah minangka pambiwara nyuwun agunging pangaksami bilih wonten kirang subasita sarta kliruning atur ingkang boten meranani ing penggalih pamirsa mugi rahayu ingkang samiya pinanggih rahayu ingkang tansah sinandhang. Matur nuwun, sugeng pepanggihan malih ing wekdal sanes lan sugeng nindakaken karya dumateng sesami. Kawula Urip Daryanto dalah sagunging kru Blora TV ingkang nembe ngayahi pakaryan nyuwun pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.